Tuyul. Langsung belanja Mbak Jah, guys. Tak lanjut. Halo, Mbak. Kok di, Mbak? Sawah. Mbak. Apa emang, Mbak? Tuku lombok, Mbak? Masak apa, Mbak Des? Sesuk lan menir. Lah, tak seger. Masak apa nih iki aku? Batekno, Mbak, tangane. Iki piro, Mbak? 3. Iki lho, Mbak. 3.000, guys. Ning ndi, Mbak? Enek wayang. Yang mene iki? Gak engko bengi? Oh, lah ya kok jek panganan ae? Anu urung. Lah yo. Cemal Mbak kangkung piro? Cemawake lah, Mbak. Cemawake apa cemalki? Suro. Mbak aku kangkung, Cok. Panen atisan. Ini iki kuwi ngentek ae. Apa yan? Incah-ince. Pian incah-ince. Apa, Mbak? Belanja, Mbak? Masak apa, Mbak? Kelan patin. Di mang lombokku? Daging gua mah apa ndase ora doyan ta. Kandhani kok. Iki lha nek lombok lha. Sodro nek. Wis cintil kok dibatek kok. Kewan mangkuk. Lombok hilang. Nah, Mak neh. ya Allah. Apa iki lho, lagi Mbak. nek emi? Mbak motor-motoran. Ora motor-motoran, montor tenan. Oh, motor tenan kok. Motor-motoran. Jajak kuwi. Tadi jajak. Mbak sih ape jalan-jalan. Mangan Sing kangkung ae. Lawoe apa, Mbak? jamur lele. Sing kangkung kok lawoe jamur. Lele. Pindang. Pesone mah endi, Bos? Kudunen remahan pindan kok nek cekot-cekot. Lah aku ndengi susah. Aku cekot-cekot diapakno. Lha kene bokong kene, Mbak. Udun kuwi, Mbak. Oh, parine pe metu, Des. Kape apa, Mbak? Jangan menir. Enggak, aku ndi elek banyu anu. Mbak. Ini Lawoe apa iki? aku gak salah wong. Gak salah woan. Gak usane pating. Enggak. Aku ku lho sing bingung. Ya kurban warga Tempe, lawoe kok tempe ae panggang. Piro, Mak? Aja. 3.000. Mbak nek kelamenir graule apa? Graule yo ekrai, kok gak tekno wis iki. Ndak gathuk, nek kena dikelo. Nek ngopek aku dhewe. Lho, mbok kei kae jek. Ya wis waluh ngene. Waluh ngene apa ora? Njuk kates makni. Iya kates ya. Tak seger. Imo mbak ora metu. Kelamenir. Kok kangkung kok. Oh ya kangkung kok bayang pe kelamenir aku. Sesuk kelamenir. Kelamenir. Kates. Lah kae alun, Mak. Apa yo ora omah pena sawah. Ngomong. Wes kowe lan safari golek kayu. Perangin saja gunung safari. Kayu apa mbok apa? Wong ngene yo ora enak ya. Oh lho. Wes, Mbak, aku. Teh apa, Bang? Duh. Bang. 6.000 larang. Dia teles 6.000. Ada iki. Kayak tempe 500-an kuwi 2.000. Wis tempe ae lah boy. Tak nggo anu sesuk. Lho. Mbak, apa Mbak Mar? Apa Mbak? Bekakase coplok ada kaget-geti wong. Apa bangku ijek berembang ijek guys ki tuku sayuran tok. Wong sing kangkung kok sore. Alun ki sedeng ora alun? Undal-undul. Mbak Mar mlebu sik kono Mbak. Bokongem kok. Aduh. Alun liwat. Nerempet kerupuk. Oh, grondong kok bedah. Ayo ora becambli. Lah yo. Bedah tak? Gak kuyon ben. 2.000 3,5. 5 ambek iki 5,5, 8,5. Dari 2,5.
Nggak neng kono lah. Murah guys, 8,5 guys. Sik, Mbak. Jalana sik, Mbak. Apa neng kandang sapi. Mit, Mbak, duwike iki, Mbak. Apa ndelok sapi? Sesuk kula menir. Pindangan piro? Sing cilik. Heri. Dek sicak. Piro dadi? Niki. Piro dadi? Gak roh. Oke, makasih Mbak Ja. Sesuk kula menir. Nah. Sesuk jangan menir, Mbah Kem. Kates, Mbah. Engko sore ngoseng kangkung. Dah. Mbah kuwi oseng, Mbah, enak, Mbah. Godhong mbak dene jere mek godhong. Kuwi lho kembange mbek godhonge enak dioseng. Lawahe tempe. Ndak gathok, go jagung mbek urang. Yo. Jangan lodeh. Sesuk jangan menir tak. Lho, lha iki mah gak duwe kunci, Jah. Kok lali. Mbak Baja. Mbak, kunci, Mbak. Kok pek menir kok jelek ki piye? Yo. Mangin ndi, Mbah? Terus, guys. Lanjut belanja Mbak Jah. Ya apa-apa entek perang-perang dino gak belanja. Tuku pindang. Mudik peri tok siji iki 3.000. Selomboke 3.000, 6.000. Terus iki bayem. Bayeme piro? Nah, iki 1.500 nih. Terus kuncine iki mah dikeki Mbak Jah guys, gak tumbas guys, dikeki kunci loro ngape kelamene gak dikunci kok. Nek brambang bawang masih sing entek lombok. Lho lha iki mah kok gak tuku tomat. Tomat entek tinggo oseng-oseng. Wis nek nyambel piye? Nek kali nilai blonjo iki lali kabeh guys. Tuku tempe 2.000. Pindange 3.000, wis 5.000. 5.000 lomboke 3, 8. 8.000. 8.000 iki 1.500. 1,5 paling ki mbek 2.000. 11 setengah. Nek 12.000 guys. Wis pokoke iki sing 1.500 sing bayeme 2.000. Ing kangkunge 1.500 gitu. Berarti ayu-ayu. Aku nek sore pengen ngoseng kangkung. Nah, ini ngono. Sesuk kelan minir dikeki kates aku njaluk kates mami. Ya wis guys belanja kali iki ya. Ini Mbak Jah. Ape tak peteti misan. Iki suger. Bayeme ditowetoki. Dong itu kangkungnya dipeteti, dikek kresek. Tak petani misan guys mumpung awake enteng. Tak lanjut aku ben dadi 2 konten yo. Dewi-dewi. Terusno kontene kok jables. Kok ra wis-wis iki konten. Penting serame apa-apa. Tak mek nyangklong tas ae yo. Cuma kan bar kuburan guys. Ayo. Rasa. Aduh, kalau apa? Gini ki nek kresek. Kita ora. Guys, yotan ya. Aduh, bolong di tangan tikus. Aduh. Cek repotnya tak parah berisik. Lalu engkau datang hanya untuk pergi. Datanglah, oh datanglah diriku sendiri. Karo kenan guys, gabut ya ditinggal Mbak Deni ki sepi.
temane hanya apa nyanyi wis gak digawean kayak di gerai pol ning gonem sayuran ini ki piro berapa guys harganya guys kangkung lho ning kene 1.500 sak bongkok wis kena engko gagangnya kayak no marmut mak gagang kangkung ini njuk mangan bae guys padahal wis mangan jajal tepas ki parake ngepasi sapa lakone wah lagi bener-bener ungkep guys iki wis suwi gak mangan sayuran dadi iki serba tuku ijo-ijonan ae yen makan sayur ki sehat awoe apa ya bingung anake tempe nek ning kene tukune tempe guys tempene ning kene 500 hargane murah juga jane tempe rego 500 rupiah lho nek ra duwe nek tempe 500 ini cek enak malah enak jadi mau nek ngoseng arek cemplung belanja mah duit 20.000 ketoke susuke 8.000 iya 8.000 berarti 12.000 guys iki mang kabeh entek 12.000 untuk sayur lauk lombok tomate lali murah guys ya iki engko terus aku tak growli kates mek kates minimak nih kok pengen jangan menir kemarin wis asem ganti menir kok favorit bawang merah ki asem menir lodeh wis kita jangan menir iki jare mbak Kemeng kono kayak kerai yo enak kok ora kecut gak tahu apa nek kerai nek labu yo peteti mbek gojeng keran mumpung awak enteng kok nek wis sore kuwi bengi niki supaya istirahat guys gak jam kerja kadang ki gak sampai lali gak di batasan jam kerja bengi pun enek tema kita budal subuh enek tema kita budal pokok tetep kabeh di kongkon nyuting sakal enek kacat tapi malah ora leren sedina koyo iki gak leren bilias yo ngono ki lah sebagai konten kreator kudu yo ngono yo ning omah yo metu golek tema guys kadang awake fit temane kopior kadang temane akeh awake ra kuat nek nglakoni urung dilakoni dipikir wi gawe-gawe ini oh kangkungnya wah kangkung iki jarene nek ngoseng harus dengan api yang besar terus sediluk ae ngono aja mateng-mateng ngos-ngos kok nek sampai lemes vitamin iki jare ilang bener ora guys ora keminter kita kok Mbak Isma ya bener buka api besar langsung dimasukkan dibalik olak balik ping dulu wis mateng terus sampai lemes kandungan khasiatnya hilang nek sampai lemes iki koyo gagange ngene iki bermanfaat nggo marmute mangan iki kangkung menit gak
usah botok. Awang-awangan botok. Jadi gaduke iki nek jangan meneh nek wong kene botok, gak ngono sambel panggang. Sesuk apa nyambel tomat ae piye mangkat nyambel tomat. Besok ditemake ke sing pasar. Tomat. Gue nyambel kok lali. Murah ya guys, belanja sakmene 12.000. Iki pun kena tunggu sampai sesuk. Tak peteti kabeh sisa. Aku ki nek kampung enak saitik ngono lho guys, sak pelungan terus sesuk meneh pindho. Biasanya aku pindho iki. Tidak langsung tak oseng kabeh. Enak nek sithik. Kangkung cilik-cilik iki inuk jenenge kangkung sawah. Nek ning kene. Nek sing kangkung gedhe iki kurang enak, guys. Enak nek cilik-cilik ini. Wis selesai. Kakak mau kelinci. Suwi gak tau belanja pasti. Saya genten bayem. Iki mbek wala yo enak pisan. Ambune minyak kayu putih sopo iki. Oh, kangkung sing bayeme. Tekane. Nek kerasa Pak? Oh, enak kerasa ke. Tapi iki bayemnya apik-apik lho, cilik-cilik. Wong kene iki biasane panene nek do gak dadi anu, guys. Bayem, kangkung iki murah. Rai lagi murah-murah. Murah. Nek wong kene jek padha nandur marik-marik ngono kuwi, guys. Gak ketok, guys. Sepi ngene iki ran enek bature biasane tendel ambek Mbak Deni kok kontene kali iki kita sendiri-sendiri ya, guys. Aku kayaknya Mbak Deni kok konten metu iki yo entekno dhuwit pitu woko nek ra gagas penting ngono cara ngono. Nek keperluan Bilongkas iki sampai usum sunatan nih, guys. Oke ya, soal konten Mbak Isma ditutup aja. Ya, terima kasih mengikuti belanja nih gue nih Mbak Jah ya, guys. Emang budak Mbak Jah begini nek gak krungu mulai kopi bulan dadine langsung belanja. Emang ngentek orang gawa tripod cek njok. Dadine gak iso nyagakno ning kono Mbak Isma tuku. Ngetingi wong-wong kuwi, tapi tak terus no iki. Gak apa-apa ya, guys, kontene ngono ya sementara iki. Pokoknya dingo-dingo muga-muga kabeh diparingi sehat seger waras panjang umur
Yo sepurane nek kelera-klerune tutupatane mbek Isma sing salah, sing kleru, sing kurang berkenan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nek duwe salah wis semoga kabeh diparingi sehat panjang umur, berkah barokah. Di bulan suci iki, di bulan kok Ramadan. Di bulan suro-suro iki yo, guys. Muga nyambut gawe ini padha lancar, gek nek alangan apa-apa. Suro-suro kudu hati-hati, guys. Dimati ning kuburan yo apa jenenge? Dinane apik geblake Pak mertuaku lanang, pakane Pak Riku, guys. Jadi ini kita nyekar setiap geblak ini pas meninggali gitu loh, hari meninggali. Seger bayeme sesuk jamane rak ya jos beliur teronan dadine pengene masak. Tapi mek kate saiki sesuk minggat dadak tok wis pinatus. Aku wedi apa pindange nek dipangan kucing. Pangan kucing. Wis selesai, Isma pamit. Dikit-dikit Allah ketara dadi wong apik sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.